Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Sayyidina wa maulana wa habibina wa qurratu a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, hadirin wal hadirat hadanallah wa iyyakum ajma'in. Sepisan lan ingkang utami, monggo kita tansah nujuaken raos syukur dhateng ngarsanipun Allah Ta'ala ingkang estu sampun paring kathah nikmat dhateng kita sedaya. Kanthi nikmatipun dalu menika kita saged makempal wonten ing majelis menika kanthi kawontenan sehat wal afiat, dipun teprihaken saking sedaya beda. Mugi estu majelis telu menika tansah pikaturi saking ngarsanipun Allah Ta'ala hingga dadosaken pepanggihan ingkang beto manfaat maslahah fiddin wa dunya hatta al-akhirah, amin Allahumma. Wangsul wangsul dipun aturaken saben-saben ingkang kita tindakaken menika namung nyuwun ridhanipun Gusti Allah. Dados menapa kemawon ingkang kita tindakaken menika namung nyuwun ridhanipun Gusti Allah. Menawi Gusti Allah sampun ridho, pramila sedaya menika badhe sae tumrap kita. Mbok bilih rikala semanten sampun nate kula aturaken kelingan simbok kula lenundang kula anakku sing bagus-bagus dhewe. Kamu warnai ireng cilik, nek kali Pak Dodo ya kaduan to ya. Alah, tapi sing mbok kula niku lenundang kula niku anakku sing bagus-bagus dhewe. Ganteng dhewe. Ya, lha terus kita manis iku jenenge Allah kene aku ki wong ireng. Niki mergo simbok kula ridho dhateng kula, dadi senajan anake pesek, ireng, cilik, tetep dialem sing bagus-bagus dhewe. Pramila kados pundi kita menika budidaya saben-saben ingkang kita tindakaken menika namung pados ridhanipun Gusti Allah. Kados panjenengan tindak pengawasan telu menika boten wonten niatan sanes kejawi namung pados ridhanipun Gusti Allah. Menawi ingkang dipun padosi ingkang kita suwun menika ridhanipun Gusti Allah, maka semuanya adalah yang terbaik. Nek tujuane ridhanipun Gusti Allah
mesti boten wonten tujuan sanes sak sanesipun menika. Dados saumpami panjenengan dumugi mriki jan bali sing isi Pak Bagio, dilalah Pak Bagio ora teko ora masalah. Sebab le mangkat pengajian menika boten badhe nonton Pak Bagio. Oleh mangkat pengajian pados ridhanipun Gusti Allah. Kon delalah ora kumanan senek ya alhamdulillah. Tenang. Allah foto-foto kok akurat di rumahnya senek. Lah saestu ora krana senek, ora krana napa-napa, namung kranten Gusti Allah. Wontenipun menika namung sekeca kalih sekeca. Dadi saumpami ora ana sing isi ya ngaji dhewe, ndarus Al-Qur'an, simak-simakan bareng. Dados wontenipun menika namung sekeca, boten namung mungkin boten terus nyalah-nyalahke. Lah bola-bali wis tak penging lho Pak Bagio aja dijadwal, mesti lali-lali. Aku wis hafal Pak Bagio. Kandhane ngeyel kok. Niki merga napa tujuane boten pados ridhanipun Gusti Allah. Menawi pados ridhanipun Gusti Allah, wontenipun menika namung sekeca wonten ing salebetipun mana wong ora kuwi sing tak goleki. Wong aku mung pengin ridhane Gusti Allah. Niki dados kita nggih nindakaken samukawis panjenengan bekti dhateng garwa sing kakung nggih semanten ugi netepi menapa ingkang dados kewajibanipun sebagai seorang kepala rumah tangga. Ini juga semata-mata untuk meraih ridhonya Allah. Niki ingkang dipun wastani menapa? Ingkang dipun wastani awake dhewe nindakake samukawis menika dipun ningati ngibadah. Dados nindakaken samukawis menapa kemawon menika dipun ningati ngibadah. Sebab menapa? Sebab panjenenganipun Allah boten nitahaken kula lan panjenengan sedaya kejawi namung supados ngibadah dhateng Gusti Allah. Jadi tugas awake dhewe wonten ing alam donya menika boten wonten sanes kejawi namung ngibadah. Liyane menika namung samben. Liyane ibadah menika samben. Liyane ibadah menika sampeyan wong tugas awake dhewe menika ibadah. Jenengan nyambut damel wonten peken, wonten kantor, wonten dalem, dimanapun juga menika namung sampeyan. Nggih, biasane lek wonten to nyuwun jenengan nyuwun pirsa sederekipun, sampeyanmu ning ndi ngono ta? Oh, niku sampeyanmu ning ditegese napa? Teko oleh nyambut gawe ning ngoten to. Sampeyanmu ning endi ngoten? Sambene nyambut gawe ning kantor, sambene nyambut gawe ning rumah sakit dadi dokter. Kabeh menika namung sampeyan, tugas awake dhewe menika ibadah. Wonten melih tenggen menika menika. Dadi tugase gaweane pekerjaannya ngopi, cari duit hanya hobi. Jadi gaweane ngopi, golek duit mau hobi niku lho, niku ya ape niku. Lah hobine wae golek duit kok nggih. Dadi golek duit niku mau dienggo hobi. Ben apa to? Ben semangat oleh golek duit wong hobiku kuwi kan ngoten. Gaweane kok ngopi. Nek jenengan pengen ngopi sing kenthel, karo-karo Pak. Duduk seneng kopi mboten. Oh mboten nggih, tenggen kula. Jadi
tugas utama awake dhewe menika namung ibadah. Dados samukawis menapa ingkang kita tindakaken menika dipun niati ibadah pados ridhanipun Gusti Allah. Jadi panjenengan bekti datang kakung. Ini semata-mata untuk mendapatkan ridho Allah. Boten ben diblonjo. Oke, harus sing lanang boten. Bekti nyang kakung sebab niki dawuh agami. Demikian juga sebagai kepala rumah tangga mencari nafkah, bekerja. Ini juga untuk mendapatkan ridho dari Allah Ta'ala karena kita mempunyai tanggung jawab. Nek nganti aku ora ngopeni keluarga, aku sak karepku dhewe, terus piye pertanggungjawabanku nyang ngarsane Gusti Allah. Jadi oleh nyambut gawe niki nggih pados ridhanipun Gusti Allah. Wong janjane awake dhewe niki ya ora iso nguripi keluarga. Sing nguripi awake dhewe menika Gusti Allah. Jadi awake dhewe iki mboten saged nguripi keluarga, mboten saged. Sing nguripi keluarga termasuk diri kita itu adalah Allah. Tetapi mengapa kita harus bekerja, mencari nafkah, bermaisha? Ini juga semata-mata untuk mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus menika kula lan panjenengan inipun nindakaken kados dene pengaosan dalu menika dipun niati namung pados ridhanipun Gusti Allah. Kalebet panjenengan menika sampun dipun sepahi daharan unjukan ben Gusti Allah ridho saderengipun dahar kaliyan unjuk maos do Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Monggo kanjeng Gusti. Mengke selatu. Ngaji niku sing nyantai-nyantai mawon, ora usah meten-meten nganggo leren ngombe. Monggo kali dipun sami-sami dipun. Ya, jadi jenengan dahar munjuk niki nggih pados ridhanipun Gusti Allah. Makanya kita sebelum makan, sebelum minum membaca doa boten wong sak karep-karepe dhewe. Kelingan sing paling menika Gusti Allah. Dan mudah-mudahan dengan makan dan minum ini menjadikan kita diberikan kekuatan oleh Allah Ta'ala untuk melakukan ketaatan. Jadi pengajian yang enten-enten ini jadi ora patek ngantuk arep ngantuk sithik ngemplok kacang. Lah kok ngantuk lagi wong mau mangkat pengajian dungane bismika. Lho mangkat pengajian kok dungane bismika Allahumma ya bismika amun niku lho. Terus tekan gon pengajian terus lonjor, nek gon pojok. Iya, enak. Alhamdulillah. Iya. Niki dados dipun niati pados ridhanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namung para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal yang demikian itu tidak niki wong langsung ya, wong langsung aturaken tidak serta-merta kita bisa melakukan itu. Tidak serta-merta awake dhewe saged napa menika meraosaken bilih kita menika ingkang kita padosi ridhanipun Gusti Allah. Yo misalnya nganggo pekeh wosik karo menungso karo kanca karo sedulur ora apa-apa. Mosok tonggoku do mangkat pengajian kabeh aku ora mangkat pengajian, aku tak melu-melu mangkat pengajian. Ngono sik ora apa-apa. Dadi karo tonggo karo sedulur yen ana pekeh wosik ngesewu. Pripun awake dhewe ajeng pengewo kalih Gusti Allah. Wong karo tangga sing cedhak, sing ketok mata, iku wae ora duwe pekewo. Lah karo Gusti Allah sing awake dhewe niki, nun sewu, sebagai manusia awam.
Niki gak nggih manusia nggih panjenengan niku yakin Gusti Allah niku wonten bahkan disebutkan bahwa Allah itu lebih dekat dari urat nadi kita. Niki nek awake dhewe pun sinau tenanan. Tetapi sekelas kita niku menganggap Allah itu jauh. Menganggap Allah itu bahkan kadang-kala kita tidak ingat kepada Allah. Pramila ya pakai musik karo kanca, karo sedulur, karo tonggo. Ini akan kita biasakan. Kemudian di sana nanti kita akan rasakan kenikmatannya. Pramila apa ini boten napa menika kita tidak boleh tergesa-gesa menghukumi seseorang, menilai seseorang. Rumah saku wong iki wis pengajian ngalor kidul salate ora tau kendal kelakuane sing kelejingan. Bahwa rasa salat, rasa pengajian bener. Bener. Leres napa boten? Boten leres. Salat yo tetep pengajian yo tetep. Lah kelakuane sing ngoten mung wae isih kaya ngono. Sebab menapa kalau mangsa awake dhewe menika dereng dumugi wonten ing tataran sebagai seorang yang beriman karena kita baru sebatas sebagai seorang muslim. Tiyang ingkang agaminipun Islam. Nembe dados tiyang ingkang agaminipun Islam baru sebagai orang yang beragama Islam. Ingkang Islam menika kula wau rukunipun wonten gangsal. Rukun Islam yang 5, syahadat, salat, puasa, zakat untuk si papa, haji bagi yang puasa mulai. Siapa belum salat, siapa belum zakat kan rugi di akhirat, Allah pasti melaknat. Niku rukun Islam. Terus dia ingat sampun mau syahadat, maka dia sudah dihukumi sebagai seorang muslim. Tiang ingkang beragami Islam, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus dia ingin sampun ngucap aku nyekseni ora ana pangeran kang wajib disembah kejaba Gusti Allah, lan aku nyekseni bilih Kanjeng Nabi Muhammad menika utusanipun Gusti Allah. Maka dia telah dihukumi sebagai seorang muslim. Tiyang ingkang agaminipun Islam. Iki dados dasaripun dasar awake dhewe menghukumi seseorang menika Islam apa boten, menika apakah dia bersyahadat atau tidak. Nek sampun maca syahadat berarti dhewene Islam. Ingkang angka kalih inggih menika sampun purun nindakake salat fardu sedinten sedalu kaping gangsal. Terus tiyang ingkang sampun nindakaken salat pramila piyambakipun menika sampun dipun hukumi sebagai seorang muslim. Tiyang ingkang agaminipun Islam. Sing penting awake dhewe salat sik. Perkara bener apa salah, wis sempurna utawa durung, khusyuk apa ora, kuwi urusan keri. Sing penting salat gangsal wekdal menika kedah dipun tindakaken kanthi saestu. Aja nganti ana sing keter pun. Sing penting salat gangsal wekdalipun langkung rumiyin menika diopeni. Nek
awake dhewe saged kanthi berjamaah. Nek jenengan berjamaah niki mesti sahipun. Sebab napa kok wonten jamaah semanten kathahipun wonten ingkang dheweke menika salatipun boten khusyuk, sedangkan yang lain ada yang khusyuk, maka salatnya dianggap khusyuk, salatnya dianggap sah. Mergo berjamaah. Makmume ora patek khusyuk, imame khusyuk, maka makmum pun juga dihitung salatipun khusyuk. Kok delala imame ora khusyuk, makmume ana siji sing khusyuk, maka semuanya dihitung khusyuk. Niki nek urut berjamaah. Imame makmume kabeh ana sing khusyuk tapi mergo jamaah dianggap khusyuk. Nah, mulane ben awake dhewe iki salatipun sah jenengan urun berjamaah. Namun yang ngapunten nek berjamaah menika nggih. Nggih nek nganggo klambi niku nggih sing ora ganggu liyane ngono nggih. Sosokan terusane teng mburi menika tulisane ora cetha. Lah yo ganggu salate sing burine to nggih. Nggih tulisane tulisane pokoke tulisan sira cetha-cetha niku lho. Lah Pak salat kan mboten salat dadak maca. Lah iki wis jenenge wong akeh kok. Jenenge wong niku lak awake dhewe niki awake dhewe menika nggih panjenengan kados kekaten kita usahakan tidak terpengaruh oleh situasi, oleh keadaan, tetapi kita juga harus memikirkan orang lain. Mulane riyen niku enten sing napa ndonga Gusti Allah. Ndonga niku tenanan. Tapi kalau ngampet kecut mergo keleke sing sisi. Ya Allah, mungkin jenengan kabulaken sedaya panuwun kula ya Allah, nyuwun pangapunten. Tapi jangan kabulkan doa ini ya Allah, jangan ganggu saya niki ya ngandani. Mulane nggih bedane entut kalih-kalih ngene niku. Nek entut menika genah batalke. Lagi jenengan umpami pas salat kok ngentut sing liyane senajan ora mampu. Lan ora krungu. Jenengan yo mesti batalke salate metu saka jamaah terus wudu terus balik meneh nembe salat. Senajan kancane ora mampu, senajan napa menika kala wau kancane ora krungu. Iki entut nek kelek. Tapi biasane ngapunten nggih, namung biasane niku sing kelek kecut, sing ngambune kecut niku dhewene ora mampu. Nggih betul. Mulane nggih saiso-iso niku nggih mangkat pengajian, menika nggih sing jenengan pun siram, yo nganggo wangi-wangian sekedar saja. Aja kok minyak sak liter dienggo kabeh niku. Lah mungkin ben ora ngamboni kancane. Niku ya jenenge malah ngamboni kancane. Niki jadi sing penting awake dhewe menika purun nindakaken salat gangsal wekdal ingkang kanthi sempurna. Lah Pak, kula niku nek mboten rasa-rasa niku lambe kula rasane rasane kula niku kowe sedina niku kudu ya wis ora apa-apa rasa-rasane sik ora apa-apa, penting salatku dijejeke. Ngono. Mengke nun sewu nggih, nun sewu. Nek awake dhewe niki mengke saged istiqomah nggenipun salat. Siapa yang akan menjadikan kita lebih baik? Menika pun salawat kula aturaken Allah. Jenengan nyaos ngoten. Awake dhewe ngaji kados dalu menika, ini bukan karena kita sudah menjadi orang yang baik, karena kita ingin memperbaiki
diri. Mulane kok aku salat mergo aku pengen dadi wong sing becik. Sebab menapa salat menika tanha anil fahsya'i wal munkar. Dados salat menika kala bisa menjauhkan diri perbuatan keji dan munkar. Mungkin nek sampun kados mekaten, maka Allah akan berkehendak, berkenan meningkatkan derajat keimanan kita dari sebagai seorang muslim menjadi seorang mukmin, seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jenengan rikala salat mulai dari takbiratul ihram ngantos dumugi salam. Dipun sampun nate kula aturke teng mriki napa sing diarani salat? Lah jenengan sing mubalik kok kok wae kok apa? Mendang diterangno. Lha mak asal. Kula seneng kula ngaten iki lho, seneng kula nek jamaah menika lalen kula seneng. Dadi bola-bali nerake kuwi terus ngono iki yo. Jenengan blas ora kene kan dhewe tau nerake niki. Dadi ini aku penak ora usah golek bahan Lah kita nang dhewe wis tau tak terangke ning kene jenengan yo lali yo tak terangke meneh. Soben lali tak terangke meneh. Lah ngaji lagi ngono to. Ngaji niku ngelingke sing lali, meneh ngerti sing durung ngerti. Terus nek sing wis ngerti ben luwih mantep kan ngoten. Nah, ramela kula wangsile melih, salat iku napa to? Sedaya pangucap lan tumindak ingkang dipun awali takbiratul ihram lan dipun pungkasi kanthi salam niku naminipun salat. Dados salat menika sedaya pangucap lan tumindak, semua ucapan dan gerakan. Dados ingkang naminipun salat itu adalah ucapan dan gerakan. Mulane wonten gerakan takbiratul ihram, wonten gerakan ruku, wonten gerakan i'tidal. Ini termasuk rukun di dalam salat. Dan ada ucapan, wonten ucapan sing wajib. Nek salat iku ucapan sing wajib napa? Takbiratul ihram unine Allahu Akbar, maos sing wajib nggih, sing wajib maos Fatihah. Terus menapa menika kala wau maos tahiyat akhir menika at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dumugi asyhadu an la ilaha illallah. Masyahadat menika termasuk rukun, termasuk wajib dibaca. Dumugi malih Allahumma sholli ala Muhammad atau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki sing wajib wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad menika sampun sunah. Dadi jenengan wajib terus assalamualaikum warahmatullah. Niku sing wajib yang ke kanan. Jenengan mau assalamualaikum warahmatullah niku bacaan. Nggih. Niki sing wajib jenengan baca. Makanya Al-Fatihah niki sak saged-saged jenengan benerke. Nggih. Maos Fatihah saiso-iso dibenerke supaya napa salatipun sah. Ucapan terus gerakan wonten takbiratul ihram, wonten napa ruku, i'tidal, sujud, itu gerakan itu namanya salat. Gerakan dan ucapan yang diawali dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam itu namanya salat. Mulane salat jenazah menika nggih tetep nganggo takbiratul ihram lan dipungkasi salam. Niku salat napa mawon? Niku naminipun salat. Nah, salat ingkang kita tindakaken menika kala menawi saestu kita menika istiqomah, saestu nyuwun dhateng Gusti Allah salat awake dhewe ditampa, maka nantinya Allah yang akan
mengangkat derajat kita menjadi seorang yang benar-benar beriman pada Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang mukmin. Akhirnya pun ibadah itu tidak hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Jadi lain nindake gawuh, nindake kewajiban menika mboten namung sekedar menggugurkan kewajiban belaka. Melainkan di sana kita akan merasa membutuhkan. Niki mulane kok pengajian sepi ya. Mergo dereng butuh. Dereng butuh. Nek butuh lak mangkat. Nggih nek butuh lak mangkat. Mulane pripun awake dhewe menika mangke bisa merasakan butuh. Nggih, butuh yang Allah. Jenengan nindakake salat karena kita memang butuh Allah. Nanti kita di dalam sholat yang kita kerjakan ini tidak semata-mata hanya sebuah ucapan dan gerakan belaka, melainkan ini bisa kita aplikasikan. Wah, ini rada kemati kita aplikasikan itu sopo. Nah, tadi kita tutur nggih pun suwe jenengan pun kemaki. Tegese ngeten lho, oleh salat awake dhewe menika boten namung kendel wonten ucapan dan gerakan, tetapi kita bisa menerjemahkannya di dalam kehidupan kita sehari-hari. Ya mulai dari takbiratul ihram ngantos dumugi salam. Nah takbiratul ihram menika pun cetha Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Dan selanjutnya iki sampun ate kula aturaken. Jadi awake dhewe niku rumangsa dhaif, rumangsa cilik, rumangsa ora duwe daya apa-apa, kejaba pitulungane pun Gusti Allah. Ngantos dumugi rikala panjenengan sujud. Rikala sujud, kepala ini kita letakkan di bawah pantat kita. Jenengan apa sujud antara ini sirah kalian bokong dhuwur pundi? Dhuwur bokong. Lah nek nganti salat jenengan sujud, kok salat karo bokong kok jejer, niku jenenge nggih jeneng. Lah jenengan salat niku lak sirah karo bokong dhuwur. Kamangka sing jenenge sirah ini adalah yang sangat-sangat kita dihormati, eman-eman. Kadang-kala kita juga demikian. Kita menjaga kehormatan diri kita. Pramila rikala salat kula lan panjenengan kepala yang senantiasa kita jaga, yang menjadi kebanggaan kita. Ini kita letakkan di bawah pantat kita. Awake dhewe ndlosor ingkang kanthi saestu. Jadi kalau kita tindakan sujud, maka di dalam keseharian kita, di dalam menerjemahkannya di dalam kehidupan kita sehari-hari, niki badhe ndadosaken kita menika dados tiyang ingkang tawadhu andhap asor. Mboten gleleng. Kemudian rampung salat, jenengan napa salam mengo ngiwa mengo nengen niki tegese napa? Tegese awake dhewe menika gelem nonton kahanan. Ora mung mikir uripe dhewe. Ora mung mikir awake dhewe. Kawontenanipun kados pundi? Nggih awake dhewe iso umroh bolak-balik, iso haji bolak-balik. Tetapi ketika tetangga kanan kiri kita merasa mereka membutuhkan pertolongan kita, nek jenengan umroh haji itu kan kadang-kala hanya untuk kepuasan batiniah kita sendiri. Promosi iya juga wae dhewe. Tetapi kita ini hidup tidak sendirian. Mulane jenengan mau badhe maos doa, anggenipun maos doa, Allahumma barik lana, bukan Allahumma barik li. Ketika kita makan minum, doanya itu kalimat jamak.
Kalimat jamak itu untuk orang banyak. Mengapa? Karena ketika kita makan minum, di dalam satu gelas teh ini terlibat jutaan manusia di dalamnya. Jadi kalau panjenengan ucap Allahumma barik lana fima rozaqtana, maka kita juga mendoakan siapapun yang terlibat di dalam penyajian teh satu gelas ini, kita doakan mendapatkan keberkahan. Sing sangka petanine teh, napa menika kala petanine gula, tebu deh kok benate. Petanine tebu, sing nandur tebu, sing dodol pupuk, ya Allah, berjuta manusia yang terlibat di dalam penyajian hanya segelas teh ini. Mana awake dhewe iki urip ora iso dhewe. Nek awake dhewe iki salatipun sae mesti ngerti tangga, mesti ngerti sedulur, ora meremripate. Nek ora ning jero masjid aku ora mermatane ya aku muni ngono. Lah iki ning jero masjid kok ribut. Padingale. Nggih, sebabnya napa? Sebab kita sadar bahwa diri kita ini tidak bisa hidup sendiri. Mulanya kelingan tonggo, kelingan kanca, kelingan sedulur ya Allah. Ketika kita mendarmakan diri kita, apalagi nawi dipun niati sebagai nafi'ul li ghairi, menjadi orang yang bermanfaat bagi orang lain, maka sesungguhnya kebaikan yang kita kerjakan untuk orang lain itu akan kembali untuk diri kita sendiri. Jadi untuk tidak saya datang tiang sanes itu bukan untuk siapa-siapa, tetapi untuk diri kita sendiri. Lain awake dhewe niki mikir uripe dhewe tok. Lain terus Gusti Allah ngeten pripun? Ya, nek kowe rumangsa iso nguripi awakmu ya urip ono dhewe. Apa ya ora malah keteteran. Coba kalau kita peduli dengan banyak orang, maka akan ada banyak orang yang peduli kepada kita. Niki monggo dipun raosaken piyambak. Dan ini yang benar-benar saya rasakan. Selama ini yang saya rasakan adalah karena banyaknya pertolongan, bantuan, dukungan dari teman, saudara, tonggo. Niki yang kula rasaken. Jadi saumpama awake dhewe niki mbantu sithik itu belum seberapa. Wong awake dhewe niki saged napa menika urip nganti tekan sakrene itu karena terlibatnya banyak orang. Ramila, salat ini akan menjadikan diri kita menjadi orang yang peduli kepada tetangga. Boten namung cukup salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orangnya assalamualaikum warahmatullahi ke kanan, assalamualaikum warahmatullahi ke kiri. Itu artinya apa? Wahai kalian yang berada di kanan saya, aku menjamin keselamatan kalian. Aku menjamin keselamatan kalian atas perilaku saya. Salatnya assalamualaikum warahmatullahi, tetapi ucapannya, perilakunya membuat orang lain tidak nyaman. Tegesipun anggenipun salat mereka ya baru sebatas menggugurkan kewajiban saja. Lah nek sing ngoten niku pripun, Pak? Ya ora apa-apa. Mengko nek istiqomah saestu Allah yang akan menjadikan kita tergerak menjadi orang semakin lebih baik. Tetapi syariat ini harus kita tunaikan. Jadi syariat ini harus kita tunaikan. Nanti Allah yang akan membimbing kita, mengangkat derajat kita kepada derajat yang lebih tinggi. Dan terusaken awake dhewe salat menika boten namung cukup wonten gerakan dan ucapan, melainkan salat ini akan kita terjemahkan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Niki. Jadi boten masalah. Niki nek sampun kados mekaten, artinya apa? Kita menunaikan sholat itu dengan penuh kecintaan karena kita butuh.
Mungkin nek sampun rumangsa butuh salat, rumangsa kita merasa cinta dengan salat ini, maka salat ini bukan sebagai beban. Nek saat ini mungkin gini termasuk kula, salat itu kok kaya abot ngono. Aduh wis azan. Atau begini. Ngeten. Jadi sholat menika aku nek urung sholat iki rasane ora penak iki. Berarti kan beban. Jadi bukan sekedar itu, bukan sekedar awake dhewe niki sholat aku nek wis sholat wis lega. Tidak sekedar itu. Berarti sholat itu beban yang harus segera kita selesaikan, yang harus segera kita tunaikan. Tidak sekedar itu, tetapi kita butuh. Makanya sholat yang kita kerjakan nanti kita akan merasa nyaman. Bar sholat menurut kesusu ngadeg. Kita menikmati semuanya. Jadi karena kita tidak terbebani oleh nindake sholat menika mboten beban yang harus segera diselesaikan, melainkan kita butuh. Kemudian kita bisa menerjemahkannya di dalam kehidupan sehari-hari. Boten namung sak lebetipun musala, boten wonten ing sak nginggilipun sajadah. Tetapi ketika kita berada di pasar, berada di jalan, nek salat kita mengucapkan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tetapi di luar salat yang kita ucapkan, yang kita lakukan bukan mencerminkan bacaan-bacaan di dalam salat kita. Itu berarti baru sebatas sebagai seorang muslim. Ya apa-apa, ngono sih ya apa-apa. Tetapi istiqomah dan kita berusaha untuk bisa semakin meningkatkannya. Mulanya ngaji. Niki yang badhe dadosaken kita akan dimudahkan oleh Allah untuk menuju ke sana. Nek sampun kados mekaten kita merasa nyaman, merasa damai, merasa butuh dengan sholat kita, kemudian kita bisa menerjemahkannya di dalam sholat kita, menerjemahkannya di dalam kehidupan kita sehari-hari, maka nanti Allah akan mengangkat derajat kita menuju kepada sebagai seorang yang muhsin, yang ingkang ihsan. Yang ingkang muhsin utawi ihsan menika kados pundi? Ingkang rikala ibadah nindakake dawuhipun Gusti Allah niki awake dhewe rumangsa ning ngarepe Gusti Allah. Mengko nek nindakake ibadah niku mesti tenanan. Mergo menapa? Mergo rumangsa ning ngarepe Gusti Allah. Atau ketika kita belum mampu merasa di hadapan Allah, kita yakin bahwa ibadah kita diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kiten-kiten nek awake dhewe niki sampun rumangsa ngibadah ning ngarepe Gusti Allah tenanan apa cengengesan? Ya mesti tenanan wong ning ngarepe Gusti Allah. Lah nek kira-kira wae dhewe niki ngene nggo ngarepe camat ngoten ora wani cengengesan nggih bener. Niku nek ngarepe camat utawa ngarepe RT, ngarepe nggih utawa jenengan nyambut damel diawasi mandor karo ora ana mandore, niku kira-kira nyambut gawene tenanan diawasi mandor napa mboten diawasi mandor? Nek diawasi mandor mesti tenanan. Nek diawasi mandor niku HP-ne muni bergetar. Jan iki nek nyambut gawe kan ya mesti HP-ne di mode getar to nggih. Di mode getar. Ora diangkat. Mergo napa ditunggoni tetep nyambut gawe. Lah nek kira-kira ora nek mandor, aja kok enek panggilan masuk. Ora ana panggilan masuk niku dolanan. Mergo ora ana mandor.
Lah awake dhewe iki ngoten, nek awake dhewe iki ora rumangsa diawasi Gusti Allah, ya pencilaan. Mulane nek awake dhewe menika napa kepleset maksiat, kepleset ngomong ora bener, kepleset tuminta ingkang boten sae sebab rumangsa ora diawasi Gusti Allah. Pas lali. Lah, nggih, pas lali rumangsane ora diawasi Gusti. Mulane awake dhewe niki nek setiap saat, setiap waktu kita merasa di hadapan Allah atau kita merasa awake dhewe menika kalau mau diawasi oleh Allah taala, maka kita akan berusaha nyambut gawe yo setenanan, ibadah yo sing tenanan. Dengan bersungguh-sungguh, ora sak karepe dhewe, maka hasilnya pun juga akan maksimal. Niki nek rumangsa diawasi Gusti Allah atau kita napa menika kalau merasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nek sampun ngoten nggih, niki rada disebutke sithik. Tapi jenengan kita ya rada saya gitu. Alah padune bakal dhewe sing saya. Ngoten ya kena. Mengko awake dhewe menika dados jenengan ikhlas. Oleh nindakake ibadah menika kanthi ikhlas. Mulane nek sing ngomong sedekah iki ora sithik akeh, sing penting ikhlas niku keri. Ikhlas niku keri, sing penting mangkat. Ngono. Dadi sing penting mangkat sik. Ikhlas iki keri sebab napa? Ora mungkin awake dhewe langsung iso ikhlas. Aku ora iso, aku ora ngangkat pengajian bilang apa? Aku ora iso ikhlas. Ora bakal mangkat tengah jiran wong ngenteni ikhlas. Mangkat sik monggo insyaallah ikhlas ngono. Sedekah sik monggo mesti ikhlas. Sedekah urung kok ikhlas piye? Alah timbange sedekah ora ikhlas. Iku padune wong centil ya ngono. Padune ora arep mangkat iku malah sing dienggo dalil iku sing penting ikhlas niku keri. Allah yang akan menjadikan diri kita ikhlas. Ikhlas niku ora kudu ndelik. Nggih, dadi jenengan sedekah, kenapa? Njebule kok infak. Niki ora perlu dadak ditutup-tutupi ngene iki ora perlu. 2.000 dadak ditutupi. Ambur-ambur 1.000 cemplungke. Ikhlas mboten niku ning nggon ati. Jenengan darani pamer ya wis ben wong sing arane menungso sak ngoten. Jenengan 500.000 leboke. Delala enek sing ngerti ya wis ben wong ngerti kok. Wong dimripat. Ora rasa dadak delik tapi cerita wong sing kaya aku lho ikhlas. Aku nak nyobane masjid ke jam 3 pas tutup wong arane wong blas. Lah malah ngene iku yo ora ikhlas jenenge. Nggih, sing penting awake dhewe niki mboten napa menika kalau yang menjadikan ikhlas itu Allah kok. Yang menjadikan diri kita ikhlas itu Allah. Nek sampun ikhlas, kita itu akan melakukan peribadatan, melakukan ketaatan itu tidak akan dipengaruhi oleh situasi dan kondisi. Jadi nggih kaya nek sampun ate kula aturke riyen nggih kaya wong ambekan. Ambekan menika ora kudu ngenteni enek kancane. Sik kancane ambekan ta sik kok. Nek kancane ambekan aku ya tak melu. Nggih. Ora nek kancane sing ambekan aku ya tak ora. Iki kaya wong ambekan niku lho. Ambekan menika jenengan ten pundi, ten kamar, ten jopo, ten pundi ya tetep ambekan kancane ambekan yo ambekan, kancane ora ambekan wis mati. Yo tetep ambekan kok ora
Lah kan sapa serambukan aku ambekan dhewe ya isin. Nah, orang tidak dipengaruhi oleh situasi dan kondisi yang mengitarinya. Nggih. Dadi mboten terpengaruh niku wong tujuane namung Gusti Allah. Ora kuwatir dipaido lan ora pengen dialembok. Kita tidak ingin dipuji dan kita tidak takut dicela. Dadi nek maido wong jenenge menungso. Nggih. Awake dhewe niki kan nggih ngoten to nggih. Sing nindak sing negdirke Gusti Allah, sing lakoni awake dhewe, sing komentari tang. Nah niku lumrah. Dadi jenengan nek dikomentari karo tangga, dipaido karo tangga, niku lumrah. Wong awake dhewe urip ning pas rawuhan kata, wonten sing seneng, wonten sing ra seneng niku lumrah, pun mboten usah kagetan, biasa mawon. Dadi nek enek wong maido jenengan ya wis lumrah, ngoten rasa lara ati, rasa digawe gelo jenenge wong akeh nek ngoten niku. Jadi kita tidak terpengaruh oleh situasi. Jadi jenengan ibadah teng griya, teng dalan, teng paran, itu kualitasnya sama. Mboten kok ane omah sregep ibadah jamaah, mergo ane anak bojo sedulur kanca, mengko nek luar kota beda. Mergo ning kono ora ana kanca, ora ana sedulur, ora ana sapa. Terus sak geleme dhewe, sak penake dhewe. Ini berarti kita tergantung dengan sesuatu yang mengitari kita. Nek sampun ikhlas, mboten kados mekaten. Maka kita akan senantiasa termotivasi terus. Jadi tidak situasi yang memotivasi kita, tetapi kalau wong ajeng ridhanipun Gusti Allah. Tapi menurut saya nggih, langsung aturaken, ini tidak bisa serta merta begitu saja, tetapi ini dengan cara pembelajaran. Nggih mulai saka niku wau sing penting syariate ditindakake sik ingkang sempurna. Pun salate gangsal wekdal dipun tindakaken kanthi saestu, wancine poso ya poso. Kula poso terus rasa-rasan jarene percuma Pak. Kula mbok boleh rasa poso mawon wong kula niku wis seneng rasa-rasano. Ah niku nah, terus kapan jenengan sing arep sempurna? Posone sik, rasa-rasane Pak. Kan mboten batalke poso. Lamun nggih pun nek poso sik tetep poso tapi nggih tetep rasa-rasane. Niku jenenge lah jarene Pak Ustaz entuk. Jarene mboten napa-napa, sing penting kula nggih pun poso nggih. Tapi kan jenengan kan nggih berusaha untuk semakin memperbaiki diri. Mun tetep enek kepleset ora mungkin ra kepleset. Nggih. Dadi nek nggih ngoten niku pun dadi gawan awake dhewe. Kepleset tangi meneh ngono, kepleset aja bablas, nggih. Kepleset tangi, kok kepleset meneh tangi meneh. Engko karo dieling-eling aku kok iso kepleset tapi apa to? Nah, engko kita akan semakin ditegakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek sampun ngoten, maka kita akan menjadi orang yang muttaqin. Menika tataran keimanan ingkang paling inggih menika bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala yang ingkang atos saestu. Kula wangsuli melih dados tiyang ingkang atos menika diumpamakan kados dene awake dhewe nganggo klambi sarwa putih, sepatu putih, celana putih, gamis putih, sorban utawi kupluk putih, utawi jenengan ngagem jilbabipun putih, mlakune nggon galengane lucu, kiwa tengendut, mesti yang menampakkan kaki kita itu pasti berhati-hati. Sebab ora pengen ngotori sepatu, ora pengen ngotori celana, ora pengen ngotori klambi, ora pengen kepleset. Ngati-hati saestu. Niki tiyang nyata. Makanya nanti insyaallah
puasa yang akan datang ini loh, yang akan menghantarkan kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Sebab dikatakan Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sampai diterangke nggih. Ken menapa kok puasa ini menghantarkan kita menjadi orang yang bertakwa? Karena memang puasa mengajarkan kita untuk berhati-hati. Jenengan wudu berkumur yo ngati-ati, aja nganti ana banyune sing katut nggih. Jenengan nak kemu ngati-ati diutahke kabeh napa ala sithik ra apa-apa kok terus-terus kono. Lagi guys senajan ra kita kabeh. Senajan ra metu kabeh. Lah nek sing campuri dunia jenengan. Tapi kan jenengan ora sengaja. Tetap kita berusaha untuk mengeluarkan semuanya senajan mesti ora katut metu kabeh. Niki lho hati-hati tenan to. Ora ngarani sing ngerti apa-apa katut sithik. Jarene Pak Bagio kok ditokke kabeh mesti sing katut. Lah niku abaten. Sembrono karo sing ati. Jenengan poso niku mesti kemu hati-hati banget kabeh baru ditokke aja nanti ana sing katut iku nak pas awal. Jenengan napa nek ora poso kae sosok yo do rasa-rasan barang poso-poso poso-poso rasa-rasan. Sampai dapat poso wae. Niki boten kaya wonten. Niki lho, dados wong sing takwa menika tiyang ingkang atos. Hati-hati saestu tumindake menika dipun hati-hati tenan. Ora sembrono. Ora mung calcul-calcul, ora mung sak karep-karepe dhewe. Niki ingkang tataran keimanan ingkang paling inggih insyaallah kula lan panjenengan sedaya kanthi istiqomah kanthi kita budidaya kalih nuwun dhateng Allah taala kita dipun tulungaken ewen tiyang-tiyang ingkang muttaqin. Amin Allahumma amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka samii'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min salamil ahwali wal afat wa taqdirana biha salamil hajat wa tutahhiruna biha min sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'da mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal 'afwa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammad wa ala alihi wa sallam. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.